Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Balik di channelnya contoh ceritane geger, bos. Ceritane kamu ngomong apa nyuwuk geger masang box montor sayur lihat pasang box remuk toh. Berarti kowe tombol tergana berat kabeh. Lah iya. ya pantes pura lho, pantes pura kok. Jadi lo anu berat kabeh tergana pasang. Iya berat ya, cok. Mari terus. Mari di. Cuaca hari ini 60 derajat, bos. Panasnya 60 derajat. Apa pancen wis kalian? Tombong ini taline mbok kaya apa nek. Tet. Jajal bro, jajal ki outfit ki nek dige ngene Tet. Oh, juwenter. Motor itu nombong. Welek 0,5. Nemen man. Jane apa nih? Tapi nemen elek man. Tara, motor ready bos. Ready nemen, mantap. Untuk Berat kabeh delok kayak kena tombol. Wes tau tak syuting kok enggak. Dipasang. Ya iya, wong rak mbuh mani betone pecah. Kon nesu. motor ki ngene iki tak ganteng kok bos. Enggak tak dituki tombol. Lah iya. Ki jajal bon jajal. Lah wong kok Wayah tombong iki tak cepot, lah nek wayah. Seneng ukrek nganggo penggian. Lah nek wayah. Lho, awake dhewe nang gue penggiang lho senengane kok. wedi wong repot kok. Wong senengane wong penggiang. Iya nak wis karaku. Nang kabeh mlak. Oke, bos. Oke, bos. Ana gangguan, bos. Gangguan iklan tadi Dengan- juga kawan telepon. Sesuk wi ajak trabas. Lah nek misal sesuk trabas, dika sesuk gak iso, Bos. Soale kan iki. Aku sisar ketemuan karo cewekku kok. Oh, sesuk arep ketemu. Iki sing jelas lho kan nek ngomong ndang terus terang tek kan nang ndi. Terus terang ki sesuk sekolah. Lho, Sekolah sesuk wi dikawin jipo apa? bantuan, bos. Jipo PIP gak oleh diwakil lho. Wakil mamu nyapa to? Lah tanda tangane piye to? PIP wi ora oleh diwakilno kok. Tanda tangane mamu wis wengi dadi warai tanda tanganku ngene lho, Mak, ngono lho. Ora oleh wi foto barang ngene kono dipoto kok. Foto wi wis komah ndang siap foto sing akeh. Kok. Fotonya kono nggo barang bukti. Lah iya kowe foto sing akeh. Wah, foto sing kayak gitu ora iso. Foto model piye ngono kon nggo makmu kabeh foto wi lah kowe. Foto kono wi, makmu lah Dika mana? Dika ini ngono ngerek ndone. Padahal juga beras saya to ning beli desa. Dika hadir, Pak. Hadir. Ya kok bungasan. Kayak Pak aneh. Malah wis ready. Jane ngono aku ready, bos. Kok ngene wis ready iki. Motorku ya ready. Iya, Bos. Motor piye, Bos? Kirmu piro to? Ndak akhir. Oh, Aku nek kir gak anu ka. Kir wis standar aku motor. sing arep ganti standar. Heeh. Ndang ganti. Saiki Standar. ngarep standar apa ora? Wis standar wi. Ala rolasan, aku lo apal gear. Kene melo mekanik gear standar sak meniki lho. Lah sing ganti kir wis apa to? Kuwi ya beda Vega karo Revo. Ki standar. Ki 15-an. Nggonamu ora standar. Buat aku bengkel ayo, bengkel di. Piro? Gear ngguri 35. Sing ngarep 15-an. Hitung. Lah. Hitungan nek 35. Itu Kir mungkin 40. ora iso. 40 adune 15-an kuwi ora standar tak mungkin. Lah nek aku ki standar. Lho. Kir adoh apa to kaca cok. Motor standar iki aku rong. Ala ki 40-an ki ya an. Cilik. 40. Ala 40. Ngapusi, Bos. Ngapusi. Aku ganti motor sedat iki urung tau ganti gear. Ganti. Oh ganti ya apa lho prayo roh momane gear. Lah gear ganti standar wong kidulan standar kok.
Aku standar nol. Kan ada skill. Lho, iki standar. Ya wes, saya geger iki ngomelan. Mangkal-kalan gear. Iki standar, Bos. Aku motor iki nek motor iki standar. Gak tapi beda ya. Konyot Mbak Sita we wani ngetril rono ora karo aku. Ini apa? Iso ngetril ora? Settingan, Mbak. Yo. Karo aku ya, ngetril karo aku ya. Iso tenan ora? Iso. HP sendakno ya, gelet direpot ya. Kau ngapa tak Ora kono. Oh, aja lek dikopling, gas gedhok. Iya. Sumpah no kok Alah, kosok dikopling lha ngopling iki piye to motor bapak? Motor jaga motor ngene. Wes. Wis genah. Kendor tapi. Wis genah kene ya jaga ngene. Motor e kaki. Bos engko ki gawe nang Jepang e kok. Lho aku nek saiki drag wis ali opo. Ya wes. Kayak truk ya. Ning dadah kang iso. Tapi selebore beda lho. Nyapa? Delok to ngene aku. Ngene aku modele ngene. Iya kena bukan. Nggonamu delok to. Nggonamu malah cocok mentok. Sing arep iki. Delon. Ya beda to. Kan iki anggone Yamaha. Nggonanmu kan Yamaha. Oh. Lebih nyampo gak pesan ngene repo. Ya ora mungkin pesane Jupiter robot kon diwi. Enak kok nek nggon repo. Ya ora tapi ya pot. Tapi kok nggonamu selebore ngarep padha retek cadi. Tadi apa to? Didak kuwi lho. Delokan kira selebore kok cocok mentok. Ya padha tekmu to. Delokno tak cadi, ora padha karo nama selebore celucuk ngarep. Tak ringgake delokan. Nek. Anu setirane rada anu enggak apa. Kuwi temenan nyetek. Ben dhisik pesan ngono kuwi. Kuwi lho aku ben nganggo iki lho ala. Iya, Pak. Bebek ah. Demen anyar iki ngono kuwi, ngene aku anyar kaya ngono kuwi. Ngene iki ngene wis sama Aku ora. lagi gandol nek ada ngidul sudukan. Sedon wis sekoke, Mbak. Luto apa numpak motor. Ditembakno ora malah enak kok malah sudukan nang motor. Suduken jare. Terus tak anu. Wis tau ngrasakno digandol apa wong. Jadi, Ya apa? Digandol. jadi kami mangger ngidul aku digandol. Ah, gitu lah. Kuwi rega tinggi. Wes. Ya samben dino ngidul kaya nggo iki ya. Sing kaya ngene Pak Dik lab bengi-bengi. Numpak motor ngidul lho. Dari sopo? Penggane kita. Suwi ngono kuwi suwi gak tau numpak motor ngidul ya ngono kuwi. Bebas. Pak, ora sanget Mbak, dhewe nek ngidul tak gandole sambat tok. Didandani jere motor kok didandani malah gak menak, malah santai atos. Geger ku kena rasa. Wis sing malah nemen. Lah sing trabane gak iso atos lho. Bane modele iki dikompo atos pun empuk. Iki kan wis Sekoke terus tahan. Sekali dadak no. Tape. Ramdat. Dadak ganti. Kok sing sik kalau menak. Sing sik menak ya, Mbak. kuwi nek sikok lemes sing marai galangan cepet tugel. Wis ta. Sing sik menak ya sekoke. Lah lho ganti sing sik tak nggone. Lah disepuro piye ki dari tutuk ngono. Iki sekoke menak pol wis ah. Kula liyane aku begandol tugel kabeh. Kok koyo ngene lho. Kok koyo ngene. Jadi lihat aku tak kira anu tugel. Lha kok genan Pandi ya to. Pandi ae to balu. Tenang kok.
Jalan kang ngono malah. Tapi asih pantas nek ganti pasanganmu. Apa wih? Ganti pasang. Malah kagemek ya. Ya ngene iki. Motor. Iki yo, nek iki sing tak pasang, iki tak potong ka. Omen. Ini. Ya ngenali apa? Tok lho aku suwedi. Ya mbok ngenali apa? Nah iki nih. Lha mbok kalau tugel. Nah, Oh. iya iki ben ngene. Enggak sampai turang. Dan kalau ini kan enggak sampai turang. Ranjo karaku kae. Wis arek kowe. Ben keseneng ngono. Karang aku dulu. Aku mumet. Tapi iki wis menak iki. Saiki Menak to, menak pol. Lebih dingin tak gadol buah, ntar kolor kayak ora apa-apa. Aku lho medhot blonjo kadupan untung. Ya ban anyar ngono kuwi. Anyar ban anyar. Ban iki lho, gini lho mancing gak roto. Ya wis rata kok ngono aku anteng. Gini roto lalawe numpak karo merem ngene. Ngene numpakmu. Sopo? Aku di duit itu. Lah, kowe nek duit tuku dhewe. Iki gak kanggo berarti iki ya wis sampean tuku dhewe, wis tak panos anu ya. Supra. RC. Lho, wonge lo njaba Vega sing menak. Pega lelane reneng. Ya lho pega. Lagi nyayar nyet kita teh. Pega wis nyet-nyet, wis geblak wis nggo sayur Nyet apa? Nek nggih nyayur wis kudune Supra pit gulung. Ya pit. Tenan ya Vega. Pega wis Aku ndenane wedi kok. Jika nemduran kayak aku wis deg-deg engko piye. Kowe takon nurung safari. Enggak ngene mbah anu kae. iki lho saiki nggih nyayur ya iso jeplak-jeplak motor iki. Aku motor di lembon-lembon. Ya. Iya, iki nek nggih nyayur ya nggih nyayur. Tapi ya ta. Yo iya, ora ditumpaki nyayur ya wayah nyayur. Kaya trapes ya trapes tra. Anggonane gitu-gitu. Ambil gitu-gitu. Wayah nyayur. Motor gitu. Ya tinggi nyayur. Ya tinggi trabas. Wong motor duwe dapur motor ngono ah. Gumsi-gumsi. Wiman piye wis setiga iki iso jago kok Wiman piye to? Iki orang bongong-bongong. Lah iki iso patu kok piye to kok iso urung panen apa langsung jagung. Iki iso jago ya wis menak wis pengkoh. Ala iki lho nek mau jagung sak mbone. Sampun kena gatot. Jadi tanya sampean bisa. Jadi kita pun kawan dah sesuk wi bisa terabas dah kita sesuk gak iso. Jadi sekolah itu gak apa-apa kan sekolah ora keras di waktu ora apa-apa. Serasa manut wong gak benar. Sekolah lo, aku sekolah ora keras aku terus muda. Lana dijono kowe. Ngono dijono. Aku belum jadi abri ala lambian wis dijak ning ndi wi? Sik ono 0,5 tak jajal mah apa elek. Apa tembok pindah-pindah. Jajal kuwi lho. Kosok kamera wis apa-apa dipindah. Apa-apa dipindah. Engko ora tinggi 4 ngono. Sangem budi. Nek iki tapi iki bendone kene bos. Nah, iki nendek kuwi main astirane. Kabeh kono to. Kuwi ranjomu. Joster non, aku kendek. Oh, setek kok bukan malah kon ngijol yo. Oh, mau ngamu setiran kowe penak kuwi. Iki sing tak kurang tak tok iki. Iki kan iki diketok, wae nyetir iki sama enak. Ini gak terlalu besar ngene. Iki motor iki gak terlalu mir-mir ketoke. Coba sih ngono, oke. Bentuk ini saya pengen ngerti motor RBT terbaru ya iki garek kurang iki tek rene Apa neh lho? enggak ada bandeng kan kayak kalau namu lo Aja. Kabotan ya kat mlayu engko. Oke, jadi ngono, terima kasih yang sudah menonton videoku. Pokoknya ikuti terus video-video. Asoy, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.